di bukwi. Terus nanti viral ini anu. Aishido. Ini Aishido. Iki anu to. Yo ngene kaca to, karo kacane ndi kacane. Ini tangannya kaca taruh di tas di depan. Nah, karo ngaca. Nah. Wih, Aishido. Ih, keren hijau biru. Nah. Enggak ada cahayanya kok. Saya ganti sing iki. Gua cahaya ki. Yang ya lagi yang kuning. Tar dulu. Entar dulu. Cantiknya. Aduh cantiknya nanti liatin mama ya, cemat-cemat ya. Cantik kok. Kok bisa cantik ya? Cantik ya. Wah, cantik. Masya Allah. Iya. Yeah. Sopo sih ngomong aku cantik? Aku. Yes. Terus apa nih? Sing ini. Sing ngopo kuwi? Nah. Oh, ini dicampur-campur. Ini kaya apa kaya demit. Setan. Oh, setan. Setan kok kaya apa? Kuning oren, oren ya? Oh iya oren ya. Oren ni uga iso. Uga iso. Yang ini lagi. Ya. Yeah. Yang ini kita. Singkene urungi. Untung udah di batu merah. Yang ini. Lo sing kulo sih, ngasih rampe mah. Sini borah dan Dani gitu ya. Cemat-cemat ya. Korban. Korban. Korban percobaan. Kurung kena tau. Wes. Wes kok. Wis kena kok biru wis kok ngayel urung yo wis ngayel iki buka ben ketok blalak-blalak lho kok sudah ya terus mripat siji iki urung mripat siji ne urung sing iki iku nggo pipi las on wis bae komputer urip laptop ya enek iki kene nggo pindah file. Kita apa blush on? Wes ganti bibir. Bibir, ganti bibir, ganti lipstick. Katen batin sih. Ini bahaya buat. Gak lah bahaya. Wah, kah. Dan. Eh, bibir. Sigar, sigar. Nah, pakai kaca. Pakai kaca, pakai kaca, pakai kaca. Tangannya pegang. Pegang ini pegang tangannya pegang. Pegang kaca, diliatin bibirnya. Jangan melesot-meset. Sudah. Wih, iya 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 iya. Cantik. Cantik, cemat-cemot, cemat-cemot. Sudah. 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 Oh, ini make up nya yang ini dulu, yang ini dulu. Ya. Sing kan entek sing iki ya entek sing kan ya entek iki entek. Tukune. Ya. Entek. Ya.